Nggih, ampun. Yang mantan. Nggih, mengke dak lakone betul ya. Ini. Mereka sampun berbile wonten kalepatan yang pangapunten nggih Mas Gandhi. Mas Dayo keluarga Mbah Terah. Mbah Terah. Yastro. Yastro dia berpose nggih berbile wonten kalepatan yang pangapunten. Insyaallah ninja karena sudah saged pitanggih malih. Wonten panjenengan nggih. Sedaya pangapunten Mas Gandhi lan sedaya keluarga slamet sing tanggap. Selamat sing ditanggap. Slamet ingkang sami mirsani. Rahayu kang sami pinanggih. Amin. Monggo Mas Gandhi. Nggih, matur sembahmu. Bro, ayo. Aku jangan duwe kegembolan apa. Kegembolan apa? Duwe pamuna-muna. Kowe kudu tak aturke bapak wis ayo gak sowan bapak. Mau gak tak ngomong karo bapak. Wis ayo bangkit angin mangit dipilih.
sing soto kula Bambang mesro kanthi Doro utoran doro janopo sing mesti wong arep paring duka nek kula nggih mung masak mergo kula rumangsane luput nek pinten-pinten dinten boten suba caos wah perkara ditutup yo kakang Semar tekaku ning karang perlu rambut babakan kakang Semar nasib caos anak sanes niku banjur nopo Mas Paduka mau ngendika Semar tepaku rene aku butuh karo kakung ngerti aku lagi kekawan di sini cari bagi putu bakti kapal berlaku amin seranate Tengkoro nama butuh dibumbal kudu diarah di kepakat panggil dia kok kaya ora ketemu ngakal Dora Yudrupati bakal ketemu neng kudu ditumbali lah tumbali sinten wah sampai jumpa. Amin. Ngomong rasaku oleh ora kepenak jebul ndara asik Tenang Cetro. Impene Bagong mau sajake. Ya aku sih nang kono. Mau Bagong ketok itu ora duwe kelumputan apa-apa. Tur yo ora kleru apa-apa ha to. Ayo. Wah terus aku kepiye terus. Terus aku ndur kepiye. Tak lamburine mobil teng mriko. Mati kowe mlayu wae kok. Mlayu sing atuh, mlayu sing atuh. Ayo kok.